Terus saya sowan Bu Nyai, tapi bisa masuk, bisa dapat ijazah sama Bu Nyai, tapi Gus Idam itu di dalam kamar terus. Wes, bengi iki acarane curhat ya. Gus, kasihan. Saya di pintu pintu apa itu? Pintu kamare Gus Idam itu lah tunggu tapi enggak keluar-keluar. Ning ning ndi ya kira-kira? Pas kuwi aku. Tanggal 20. Gusnya di kamar saja wong diladeni terus itu aku tahu. Salam, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Bu Mini, Gus. Rumahnya mana, Bu? Bantul, Jogja. Bantul, Bantul. ST Ucat, Gus. Oh, niki mau ya? Iya. Lho niku rombongan kok yo klambi merah putih, tiang pinten niku? Satu bus 48 orang, Gus. Sudah istiqomah di sini berapa kali? Hampir 1 tahun tapi nggak bejo. Oh, nggak diceluk ini ya? Ini anu Gus, saya kok ngeredek ya Gus? Nggak bejo piye sik. Lah, nggak pernah dipanggil. Oh, yo berarti yo rapas, yo jenesu toh. Kemarin itu saya pas ini 2 bulan saya kesini 3 kali loh Gus. Oh. Gusnya pas habis naik haji itu saya. Berarti kesini sak bareng kali mak sok imah itu. Enggak. Sak durungi. Enggak. Terus saya sowan Bu Nyai, tapi bisa masuk, bisa dapat ijazah sama Bu Nyai, tapi Gus Idam itu di dalam kamar terus. Wes, bengi iki acarane curhat ya. Krono aku ki kowes lho kadang. Tapi jane nek pas penak ngono ya ngono lho, Bu. Kulo pengin nyentuki aku karo jamaah ngono. Kadang sampai di itu lho, Gus. Kasihan. Saya di pintu apa itu? Pintu kamare Gus Idam itu lah tunggu tapi enggak keluar-keluar. Ning ndi ya kira-kira? Pas kuwi aku. Tanggal 20. Gusnya di kamar saja, wong diladeni terus itu aku tahu. Lah ning buat nenek ning nila. Ada, ning cuman itu ngambil ke baju keluar sebentar di lemari itu. Paling sama ning aku nggak boleh ketemu orang. Tapi cantik banget. Ning cantik banget. Oh, lah iya Gus ning jero kamar terus nyapo. Dinteni pirang-pirang jam ra metu-metu. Sampai jam 10 saya Gus di sini dari pagi. Sampai 10? Jam 10 malam. Isuk sampai 10 bengi. Iya. Kula ra metu-metu. Enggak. Tapi gak mungkin wi. Karena saya kalau malam pasti ngaji. Enggak, itu mau ke Terenggalek katanya malah ngelimpek ke lewat sana. Oh, wih berarti sing salah protokole iki. Berarti Jebor Yadi. Salah jalur, Gus. Saya ngadangnya di sana, jenengan lewat sana. Jadi dicegat kayak ngono, Pak. Bayangno uripku piye? Dicegat ya Allah, ya Allah. Tapi gelo kata Rian. Ah, gelo banget. Tadi saya juga di sana mau salaman sama Gusnya nggak boleh. Ya piye cek kok wesel pas ngopi wau toh. Iya, Pak Wali itu galak banget ya. Boten itu karena tugas, tugas negara. Aku kecewa ya Gus. Tugas negara untuk menjaga. Lah, nek ora dijogo, Gus Idam ini dientek, disikat emak-emak, selesai. Tenan selesai. Mulane pengen kula ngene lho, wong sing wis tau cethuk aku jajal nganu ya apa?
Oh, wes gendiliane sik ngono lho. Riyen iki mulai ngaji ngeten iki demenan kula nganu nyalami jamaah dulu. Iya toh? Ben nek saiki pengen salaman ngono. Dintekne kadang wah disowo sori ampek gerong. Nggih pun ngapunten. Alhamdulillah. Kapan-kapan mugi-mugi ketemu. Amin ya Allah. Tapi tiang niku nek marang griya kula jarang ketemu lho panjenengan, Bu. Iya. Uangel golekane mbuh piye? Anu nglibet-nglibet, Gus. Dindani ning kono metu kok kono. Iya, nglimpekke. Ket isu sampai jam 10 bengi, nggih. Saya sih kesini hampir 1 bulan sekali istiqomah insyaallah rombongan dari ST Ucat. Ini jamaahnya Gus Novel. Weh, ini jamaahnya Gus Novel. Eh, patah hati karo aku, iya toh. Karo aku patah hati, tong. Karena orang tak cetuk ini mang, akhirnya melok Gus Novel. Rapopo, wis rapopo. Gue saudara Novel tak omongani lah. Ini mas, ini Gus, aku tak omongani, aku nih bucahin mulai. Nih Gus, ini apa kan wis. Kesel, rapatek ngatasi. Pomo sebagian wi urusono biye jajal tak petunge mbok ngono Novel dangan kok atine ya siap-siap Gus ya layak jenenge ora ST pusat ST Ucat jamaahe Gus Novel duh, ya, Gus. Tapi Novel ya grap ya tapi nek adung mutung ya ngono sampun Bu sampun pun ampun ngadak foto adik mengke tak dukani jerene duh. Jadi ini aku yo mumet nih, Novel moro-moro mlebu ning kamarku. Arep munduk ngene. Ampunten Gus, wonten tamu. Iya tak, Tom. Ya ini ngono iki tak. Ngapunten Gus. Ngapunten Gus. Tak kira ki sapa bocah cah aku tangi ning kae sira delok lho kok anakku. Lho. Umur 2 tahun setengah omong rapat tek teteh. Ngapunten Gus, wonten tamu. Nggih aku yo ngono. Baru nggih matur nuwun. Ngalene. Iki dunia apa ya putri kau. Ya Allah. Wis tapi Novel iki muga-muga ndang gedhe ya. Amin. Gen ngurusi jamaah-jamaah ngono ya. Besok saya atetke. Saya juga mau gendolan sarunge Gus Ikdam aja. Heeh. Engko nek Gus Ikdam ketarane kok glibet melok Gus Novel ae. Ngono ae. Iya toh. Siap. Ndik iki yo ning sengonan malah ranga awake cuwek ngono. Nggih po. Baru mulih ngono kok malah nggowo amplop barang-barang po. Iki malah ngerti duit bahaya. Budrek kau jenen. Eh sembarang. Iki Bu jenengan genera kecewa. Nggih. Jajal 17 Agustus sik. Oh siap, Gus. Yo. Piye? Sendiri, Gus. Nggih. Mosok ngejak Novel. Pun dhewe. Piye-piye? 17. 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka Nusa dan bangsa. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka sekali merdeka tetap merdeka selama hayat masih di kandung badan kita tetap setia mempertahankan Indonesia kita tetap setia tetap setia membela negara kita. Sampun Gus. Nggih, bayaran. Matur suwun Gus. 400.000 dari Pak Ayem. Alhamdulillah. Mugi-mugi Gus diparingi sehat. Amin. Tak lebetne ning sarung mangga nggih. Oh nggih. Matur suwun Gus. Nggih, sami-sami. Kula sak rombongan pamit nggih Gus. Oh nggih, nyuwun wangsul riyin, monggo. Wong ya wis oleh kok. Menawi kalau wingi kan maem ten dapur. Wah, dek wingi. Terus saat ini sire ya kan ngengken male. Putrek
Mboten nolak, Gus. Nggih, monggo manut sing masak kae. Aduh, aduh. Nggih, matur suwun, Gus. Nggih, kapan-kapan kula tak leng Jogja, Bu. Amin. Ngopi-ngopi bareng. Amin, amin, amin. Ngopi teng Kaliurang ya, Gus. Temu di Kaliurang. Kaliurang. Penak yeah. Ngopi teng mriku. Wajos, Gus. Yo Pak, aku iki kowe mangkat kene. Agenda ya, Gus. Nggih, kula agendakan. Edingku kabar-kabar lah. Kuling-kulingan. Matursuwun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beh. Sopat wali barang kenek iku. Tapi anjen kesel tenan lho. Ngawal aku kesel tenan. Aduh, pun